Koyok ngene detik-detik kecelakaan sing kerekam kamera CCTV ning salah sijine masjid nok Desa Kesamben, Kecamatan Plumpang. Ketok ana salah sijine montor Honda HR-V Nopole S19118BE sing disetiri karo Haryanata 50 taun karo penumpange Nur Hayati mlaku teko etan ape ngulon dipedhek ngebut. Idep-idep kuwi oleh nengen terus mlebu jalur lawan arah. Pas barengan kedadian iku, mak betuntu wong numpak Vario sing langsung ketabrak nemen sampe mental adoh. Sakwise kedadian kuwi sopir montor sing jarene wong Klepek Kecamatan Sukosewu Kabupaten Jonegoro iku ora mendhet, tapi malah ngideg gas ninggal no lokasi kedadian. Warga sing srengen langsung padha nggodak sampe akhire montor kuwi iso diendekno massa terus diserahno polisi. Saka kedadian iki wong numpak sepeda motor sing jenenge Rani Sintia Widuri 30 taun, warga Desa Plumpang Kabupaten Tuban ngalami catu nemen ning sisah sikil. Banjur korban kudu dirawat ning Rumah Sakit Medika Tuban. Pihak Satlantas Polres Tuban wis ngadakno olah TKP karo ngamano rong kendaraan sing katut kedadian kecelakaan iki dadi barang bukti. Kasus tabrak lari iki saiki ditangani karo unit Gakum Satlantas Polres Tuban. Siki Muhammad, JTV.